jebret. Gede iki. Dene yo. Wong papat. Guys, hari ini dongkel tamane ngendi bane. bahan ibrek jumbo. Ora taman pondok emang ngene iki, Mas. Taman pondok emang ngene sih. Ngajeng takwa. Oh, ini ngerti. Kira saya mau dipindah ke pondok, guys. Bisa latar kae. Tadi bukit taman kabeh ya, guys. Mboten nang pinggir-pinggir ngoten. Sing Apa jenenge? Ini ngendi luri ngono goreng ya. Padha ipe kan. Ora, Adine Pak Ikman weh. adine Parikah. Bumbuan cekal belakang. Disiapin bumbu, guys. Kunir. Kurang apa lek? Anane pi lek. Ya ora sah. Isu ae sak pi lek. Wis kono lek. Gampang urip nek iki ora rawan. Besar lemah ra. Penting lemah sik. Bungkus guys, kita transfer ke pondok. Jale. Nek Edi tak WA. ambil lemah sih. Iya. Bingung nang aku ya. Edi tak WA ya. Iya, iya aku ya. Oke, guys. Urusan Edi. Iya iki. Aku piro? Iku dirapine. Ndi? Iya. Ini full, guys. Minggu tekek nepo atau langsung nang omah. Sebagian yang pas baru temen. Sing aku Jumbo, guys. Kowe nyapur adi anu Lho kuwi gandeng kok. Program. Gandeng asli nang watu gede nang Idung sing kok nggih. Ditepne ngene nggih, ditepne. Yo, watu ini kawan. Iya iya, Sek. Piye dere? Ora ya, Bu? Telepone nek di. Ya telepon. Video kanan. Prasik turut Kontrak, guys. Serut kontrak. Siap transfer. Packing. OTW ke Ponorogo kota untuk buat taman. Salah jumbo sekali, guys. Iya ini. Aduh. Iya, Mas. Ini kok godhonge. Potongin, guys. Godhonge ae. Aduh. Ini iki. Berarti preteli kan? Iya bocah kok rawuti ngene serawa. Dirauti saja. Aduh. Engko ranting-rantinge keri. Nih, guys. Serut Ketok anu ranting-rantinge. setelah didongkel. Nah, guys. Pruning. Wes to. Sehingga serut watu niki. Iki keluar. Sing niki konten asem itu junjung ngono kuwi gowo. Full bahan bonsai. Grine bareng sama rice. Rice. Berarti nang Cek. Tadi saya. Dengar ulur iso. Tadi saya. Iki ae. Kabeh iki, Bang.
Iya. Ninggal kayak. Ninggal? Kayak. Gitu Pak. Tinggal apa? Kan Nek Gus, syaratnya piye Mas? Apik, Sing kuwi ndi? Nek Pak Poh iki kon go kabeh. sing kuwi benel Gus. Ya kuwi bene. Watune wong apik. Iki gampang Mas, tol-tol nek iku. Gampang. Sing iki Rene wis teko kawasan. Oh, korek ini ya. Ben Padang. dodol sing ndi ya? Oke, next. Sing sing ngangel. Lembek. Opak. Ini tahu apa ya? Sisir. Sisir. Sisir, guys. Gaji. Dongkel sisir. Ini karena pemerintah harus golek golek. Ini ora kira nek sing Akarnya sudah ngarep isih. bentar, guys. Ini di batu. Golek. Ini batunya pecah, guys. Ya. Kira sak watune kurang sire iki. Nembok. Antara rasanya, Pak. Rasa sak watune ya. Gua watune. Berarti cepat ya. Ini gampang loh. Gampang bisa. Oh, itu tuh anak. Ngono patune. Di pondasi ngono. Gampang mungkin. Sing gede iki. Ditokal, guys. Kayak ora to kayak serut kuwi, Pak. Nggih. Piye to kuwi? Kok anu peran lho. Buatan. Buatan. Iki butuh dawa lho serut iki. It's packing, guys. Meliuk, guys. Iki aman. Aman. Ini piye? Ini ngono kan? Iya, iki. Bisa meliuk enak-enak watu, guys. Mantap. Oh, ning pasul. Mas. Dongkel-dongkel nih iki. Iku arek masak iki. Arek masak iki. Arek masak bergerak, Bu. Arek masak bergerak. Lep. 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 Maya semua apa-apa gede. Loh, Pak, gede. Ini sedikit ku cek sini kaya. Tujuannya kena tangguh bisnis ya, numpuk 400 itu Tok ngono kuwi. Tapi dia ini bisa jadi. Iki duwe ndi? Jadi, nek iki ngene jadi. Iki. Nggih, aku ora tahu.
Ini